Alhamdulillah alladzi a'azza man ata'ahu wa azalla man khalafa amrah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammad sallallahu alaihi dzil mu'jizati wal basirah wa ala alihi ashabihil muntakhabin al khiyarah. Amma ba'du fala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ingkang kita dherekaken Ummul Ma'had Ibu Nyai Mubin adalah keluarga besar Pondok Pesantren Qomarul Hidayah, putra wayah beliau Romo Kiai Mubin, segenap pengurus perguruan, wali santri saking khotimin dan khotimah Alfiyah bin Malik, santri-santri terutama yang khotam Alfiyah bin Malik. Alhamdulillah wa syukurillah, malam ini kita bisa mengadakan haflatut tasyakkur ala khitami Alfiyah bin Malik wa jami'id durus Pondok Pesantren Qomarul Hidayah. Muga-muga acara malam ini barokah, manfaat. Allahumma amin. Sholawat salam semoga terhaturkan kepada junjungan kita, panutan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita diberikan taufik untuk ittiba'u sunnatihi zahiran wa batinan bil afiyati wassalamah, dan besok termasuk mimman yastaujibu syafa'atah. Allahumma amin. Para kiai, para guru, wali santri, adik-adik, mungkin memang malam ini tidak seperti yang direncanakan, yang dirancang. Mestinya ini haflah alfiyah sekaligus pertemuan alumni, juga untuk memperingati 100 hari kepergian beliau. Tapi ternyata hari ini adalah hari pertama pemerintah menerapkan kebijakan PPKM darurat. Tapi yakin, panjenengan kita yakin, mungkin nyata niki sing nyari barokah. Acara niku nek gede-gede, malah kira-kira ora patek khidmat, boten patek napa nggih kathah yang kita ambil. Tapi nek acara ngeten niki dengan larangan ya tenang. Oh, larane kinten niki. Maksud saya sama maca kabeh boten kan? Boten nggih. Jenengan kudu syukur bahwa jenengan niki diberi kesempatan untuk ngaji alfiyah. Alfiyah ini luar biasa. Alfiyah ini luar biasa. Pertama langsung kalamuna lafzun mufidun tasbih. Beliau musannaf niki nyontok ning kalam itu langsung kalamuna lafzun mufidun tasbih. Istaqim kon istiqomah. Niku sing bab pertama, bab kalam, sakbare sholawat, sakbare hamdalah sholawat. Langsung kongkon istiqomah. Kinten-kinten tok nih, kinten-kinten. Awake dhewe niki termasuk kon istiqomah apa dereng nek standare istaqim sing kaya teng alfian. Kita sih
hayhatal atik ngoten nggih. Ketoke tasih tebih. Tapi mboten napa-napa. Sing penting monggo kula jenengan kudu mempeng. Mempeng mawon perkara pinter boten niku fadlun minallah. Insyaallah nek jenengan mempeng, saiki ra ketara pinter, besok niku ning omah manfaat barokah. Lho niki tenan. Niki saestu kula niku sekolah ora pati iso, sering dijejer. Soalnya sering bolos. Kula sekolah ping kalih, kula niku alfiah malah ping kalih. Teng Pulau Songgit teng Lirboyo nggih. Yes, pokoknya yang penting belajar mempeng. Karena zaman sewu jenengan mesti kan ngaji taklim tentang taklimul muta'allim. Teng taklim niku wonten dawuh ya talibal ilmi basyiril wara wa janibin nauma wa trukis shiba wa tawlid salatu fariku fa innal ilma bidar siqama wa tafa. Iki sing lamatane sepenting mempeng perkara pinter niku fadlun minallah. Ya talibal ilmi basyiril wara. Jadi wong ngaji niku ya kudu wiraki. HP ora seneng, nek seneng boten HP. Kok kene sing jawab, kene sing mari jawab kuwi. Remen apa mboten? Ya remen, tapi sementara ning pondok ora patek oleh, kecuali pas daring. Daring. Nek pas daring itu sing disawang HP ini isine game nopo isine pelajaran nggih. Basyiril wara wajani bin nauma. Basyiril wara nek cara kuno nandang ono al-waraa ing wirani. Kita harus wirani, kudu belajar. Ya minimal gak padha karo sing gak santri. Nek kon kaya dhisik kula kita boten mungkin. Minimal kita niki duwe wirai sithik-sithik. Wajani bin nauma. Ojo kakean. Ampun kakean. Kula niku biasanya matur ngeten. Santri niku turu 4 jam lah sih. Paling akeh ya 5 jam. Tapi di jam itu kan soalnya biasanya santri niku ngeten, pokok bengi melek, rumangsane wis betah melek. Wah, aku lek bengi melek sampai jam 3. Mari ngono turu, tangi jam 09.00. Pinten jam niku? Utawa aku biasa mulai sampai subuh, bar subuh tangi jam 5, tangi jam 1. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 8 jam. Nek umure 20 tahun, nek filme 8 jam niku sepertiga dari 24, berarti sepertelune 20 tahun. Berarti meh 7 tahun. Durung wayah bayi pun kathah berarti 7 tahun lebih. Turune 7. Jadi yang saya itu film 4 jam, paling kata 5 jam. Kira-kira siap boten nih? Ya belajar ya, belajar. Lho nggih, kula niku nyuwun sewu. Dulu kula niku tasih lare nderekaken Mbah Nyai Ploso, Mbah Nyai Rodiah. Niku tirakate boten nate sare beliau niku. Sarene namung 2 jam siang, 2 jam dalu. Kita niku teman. Makanya kalau berarti ya kuat ya pertanggung jawab. Kalau dulu tidak kuat, kadang kalau lagi dulu bisa kebablasan barang. Tapi usaha. Wajani bin nauma, watrukis shiba, watruk ashiba. Ninggalno napa? Wareg. Soalnya wong niku lek pun wareg dadine ngantuk. Watrukis shiba. Belajar wirai, belajar napa wau? Melek, betah melek. Nomor 3, belajar betah. Yang terakhir, wadawi min darsalatu fariki.
Dawil darsa. Mudawamatut darsi. Selalu belajar. Orang susui belajar itu sedino setengah jam. Tapi istiqomah. Apa itu penting ini? Sing apa istiqomah ini? Setengah jam mawon. Apa malah sak jam dino pinter sampeyan langsung. Wa dawil darsalatu fariku. Ojo sampai ninggal ngaji. Kata suatu dawuh nih Mas Habib. Penting ngaji nih. Ojo sampai ninggal ngaji. La tufariku. Fa innal ilma bidarsi qoma wartafa. Karena ilmu niku bidarsi. Ilmu niku dengan deres dipelajari, dibaleni koma wartafa. Ilmunya akan berdiri tegak. Kudu berdiri tegak. Nyuwun sewu, jenengan izin boten belajar iki. Jenengan gengsi boten belajar. Saestu tenanan. Lare sak niki niku biasane arep mempeng izin karo kancane. Padahal nyuwun sewu, kita niki saestu tenan kula matur di awal kudu syukur karena kita niki diparingi saged ngaos alfiyah. Saged mondok teng Qomarul Hidayah. Jenengan kudu syukur saestu. Jangan pernah gengsi. Yo kudu gelem tirakat. Ngaji niku tirakat. Man lam yaduk dulan ta'allumi sa'atan yubla bidul jahli tula hayati. Man lam yaduk, siapapun yang tidak pernah merasakan dulan ta'allumi sa'atan, soroni ngilangi gengsine untuk ta'allum di waktu yang sedikit, yubla bidul jahli tula hayati. Dicoba zulul jahli, inone dadi wong sing bodoh sepanjang hidup. Napa malih sakniki zamane pun zaman akhir. Jenengan nek teng Jawi, nek teng omah, waktunya kira-kira nyekeli HP karo ora nyekeli HP kathah pundi? Betul karo ngaji. Nyekeli HP karo gak nyekeli HP niku kathah pundi? Iya lek HP ini kudu ngaji. Pun sakniki pun panjenengan luar biasa. Cobaannya berat. Makanya nyuwun sewu niki nek pun niki alfiah niki diniyai Pak nggih. Nggih. Terus mawon wonten sak badane alfiah. Niku teng dimasuk teng formal napa teng diniyai Pak? Oh, alhamdulillah. Berarti enggak goyang to alfiah ini. Nyuwun sewu. Jenengan iso alfiah niki durung apa-apa. Alfiah niku si awalan. Alfiah niku baru ilmu alam. Bar niki balaghah mantek, mungkin baru ngambah fikih, Fathul Qorib, Fathul Mu'in dan seterusnya. Pokoknya kudu semangat. Semangat nama badan. Baperan nama badan. Istilah sana ya tadi. Gampang move on nama badan. Lho betul sama lo gampang move on apa dadi wong sing baperan. Oh, jarene la aku dujuna. Lho sama lo buan la aku dul jubna anil haijai walau tamalat walau tawalat zumarol ada. Godaan apapun harus segera move on, harus berani menghadapi. Nah, saya kan kayak perang tuh Mbak Mas,
la'at udul jubna anil haijai walau tawalat zumarol. Saat ini pun buat nenten. Pokoknya saestu kita ini paham alfiah. Ini pun pena. Karena alfiah ini cara perang persenjataan yang lengkap. Tapi nun sewu durung perang sampean. Sik golek tasik pados senjata. Dan senjata ini belum lengkap nek durung enek balagoe. Lah pripun jenengan badhe napa namanya contoh? Mungkin nek alfiah pun saged ngeten. Kenapa kok iya kana budu? Kok gak nak budu kak? Iya kana budu wa iya ka nasta'in. Gitu. Padahal jarene idza ta'atta ayati al munfasil. Lha niku kok nekake gambar munfasil teng mriku. Nah iki pun enten teng alfiah. Tapi nek sing selanjutnya iya kana budu wa iya kana satu kok nyapo ar-Rahman ar-Rahim niku dibaleni ping pindho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin ar-Rahmanir Rahim. Dua kali ar-Rahmanir Rahim. Nah ini jenengan perlu belajar balaghah, perlu belajar mantek. Mengke kersane dadi wong NU tenan. Wow, ya ora waton tapi kok sane ora dadi wong NU tenan. Ya nek tenan nggih. Nek tenan kudu nasib bener kok kafaro yu kafiru. Loh, kan ngoten, lek wong NU kudu saged saestu. Cara ngaji Quran matur ngeten niki ora deloke gur terjemah. Tapi benar-benar paham, benar-benar ngertos. Para sederek, para adik-adik niki juga memperingati 100 hari beliau Romo Kiai Nabi. Muga-muga sedaya putra-putra niki saged nerusaken perjuangan. Panjenengan sedaya niki para asatidz, para pengurus gadah tunggal tugas sing paling utama bagaimana membantu para putra wayah untuk meneruskan perjuangan ini dan bagaimana merukunkan para putra wayah ini. Soalnya menggah kula meneruskan perjuangan niki termasuk birrul walidain. Suatu saat Rasulullah niku dipun sowani wonten tiyang mara madhep dhateng Kanjeng Nabi. Inna abawayya qad mat fal baqiya alayya min birrihima syai'un au kama qala napa kualik fahal alayya syai'un min birrihima. Nuwun sewu Kanjeng Nabi, bapak ibu kula niku pun sedo. Kula iki sing gadah kesempatan untuk birrul walidain mboten. Bapak ibu ben sedo, kula sasih saged birrul walidain napa mboten. Lek tasih gesang kan saged nggih. Ngladeni, nderekaken dan seterusnya. Tapi iki pun sedo. Dawuh Kanjeng Nabi na'am. As-salatu alaihima wal istighfar lahuma wa infa'u ahdihima wa ikramu sadiqihima wa silaturrahimil lati la wali wa silaturrahimil lati la tusallu illa bihima wa ikramu sadiqihima. Yang pertama as-salatu, mendoakan, ditahlili, dikirimi Fatihah. Ada dua, wal istighfar lahumah, redaksinya dua, atau dimintakan istighfar.
niki dihitung satu cara. Dongane nyuwune pengapura. Nomor kali niki sing kula badhe matur. Wa in fa'zu ahdihima. Nerusne perjuangan. Wa in fa'zu ahdihima, meneruskan perjuangan. Nerusnya perjuangan ini tiang sepah. Wa silaturrahim allati la tusallu illa bihima. Silaturrahim kepada orang-orang yang dulu bapak ibu kita niku silaturrahim. Soalnya bapak kula yang mboten enten. Tapi tiang sakniki niku harus silaturrahim rada abot ya. Tiang riyen niku kadang sepeda motor gak duwe. Tapi silaturahim ajeng. Saat ini sepeda motor sak omah 3 minimal. Lek perlu nek mobil. Tapi kalau silaturahim tenggal Kenggalek teng Blitar wonten mangsa nggih. Lho nggih kula mboten maturne sinten-sinten. Kula niku maturne kula piyambak. Bapak kula niku ahli silaturahim. Kula niku rada kuwesek soalnya. Walaupun kula usaha semua yang pernah disilaturahimi sitik-sitik kula silaturahim. Jadi kalau bapaknya pun boten enten iki tugas para putra. Pertama wau dongane nyuwun ngapura, nomor kali meneruskan perjuangan, nomor 3 silaturahim pada orang-orang yang tidak silaturahimi kecuali cuma karena dulu pernah disambung. Nomor 3 wa ikramu shadiqina. Padha kali sing nomor 4 wa ikramu shadiqina. Meh sami kali nomor 3. Mulyane terhadap kanca-kancane kedua orang tua. Mugi-mugi sedaya iki Mas Habib, Mas Mahbub dan sederek-sederek ini saged terusaken perjuangan pondok niki. Pondok niki ora malah tambah redup tapi tambah bersinar. Allahumma amin. Allahumma amin. Niki pondok sinten, Pak? Niki pondok sinten? Niki jenengan matur. Utawa mungkin muga-muga para wali santri niku mirengaken walaupun mungkin daring atau nanti rekamannya. Niki pondok ngeten niki bukan pondoknya kiainya. Lek pondok kiai ini didol ae, Pak. Akeh duwite. Terus ngeten niki mboten pondok kiai ini tapi pondok panjenengan saya. Terutama para alumni, para masyarakat. Niki pondok milik panjenengan sedaya. Artine napa? Mati uripe pondok niki tergantung panjenengan. Sik gelem nyekolahne, sik gelem mondokne putrane teng mriki napa mbok? Mboten. Pada nyuwun sewu. Pados pondok sing enten sekolahane enten ngajine Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah niki ora gampang. Apa maneh gurune sanate jelas. Niki boten gampang. Jenengan nek keliru mondokne putrane iso-iso jenengan sedo ora ditah boten ditah keliru ora ngono NU iso-iso jenengan sedo iki ora enek putra-putrane ora gelem NU sedanten boten nggih? Nggih ngoten nggih? NU niku napa? Ya kok singkatane. Niku lah singkatane. Niku singkatane NU Nahdlatul Ulama. Tapi napa NU niku? Pun saran akak mau nih kalau suwi-suwi soalnya PPKM jam 10 kudu mari. NU niku organisasi sing isine niku wong sing Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah. Tauhide melu salah sijine nek boten Imam Maturidi nggih Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Awake dhewe iki Asy'ari. Napa niku sing biasanya diapani akok istiqat wujud ditambah kok dan seterusnya. Nomor kali fikih derek salah satu dari imam 4 Hanafi, Hambali, Syafi'i, Maliki. Kita iki derek Imam Syafi'i. Pun tas
tasawufe kathah imame. Imam Ghazali, Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dan seterusnya. Wong sing gak seneng NU niku pertanyaane sito. Sampeyan melu Imam Syafi'i napa melu Kanjeng Nabi? Sampeyan jawab piye, Mas? Iki wong sampeyan sik nang pondok tak warai. Jawabe pripun? Sampeyan melu Imam Syafi'i napa melu Kanjeng Nabi? Sampeyan mondok nang galek apa nang tugu? Betul, jenengan mondok teng galek napa teng tugu? Tugu Ponorogo. Lagi, nek ana wong takon, Mas sampeyan mondok teng tugu napa teng galek? Jawabane pripun? Betul. Berarti sing salah niku sing tangket apa sing jawab? Kaya-kaya tugu niku bukan bagian. Pulau matur ngeten iki, pulau analog saya bandingkan dinisbani. Padha karo wong muni melu Imam Syafi'i napa melu? Kaya-kaya Imam Syafi'i iki ora nderek. Lah padahal Imam Syafi'i niku muhyi sunnah. Orang yang menghidupkan sunnahe Kanjeng Nabi. Beliau golongan tabi'in 150 sampai 204 Hijriah. Tapi memang niku wong kadung gak seneng karo NU nggih ngoten niku. Mesti pertanyaane ngoten niku. Nek itu kok iklan iki sampean melu sapa? Aku melu Kanjeng Nabi. Liwat apa? Apa langsung SMS-an WA-an karo Kanjeng Nabi? Nek ijo aku njaluk nomor ya. Mesti jawabane saya belajar ilmu hadis. Dari ilmu hadis niku lho. Paling sahih kitabnya sahih Bukhari. Di bawahnya Sahih Muslim. Nah beliau ini generasinya setelah Imam Syafi'i. Dengan cara kembali ke Quran, kembali ke Sunnah. Alah, wong maca Qur'ane nggone Quran nguwalor ngidul apalagi ayat kelima iki. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ngoten tak pun lho, Pak. Fil istidlal niku ketika matur qala Allah Ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim niku cara membahas masalah pun baru. Nggih napa mboten? Pun baru. Fil istidlal niku mboten perlu a'udzu billahi. Bila ada qala Allah Ta'ala kaya-kaya a'udzubillah niku juga termasuk kaule Allah Ta'ala. Niku men kleru. Ngeten iki sama kudu paham besok tapi nek sakniki alfiah kene. Kucing nek pun anu kudu paham. Niku NU. Terus NU secara harokah gerakannya gimana? Kalau tak nyetir salah satu konun asasi NU. Dalam konun asasi itu Mbah Hasyim menulis setelah ayat-ayat terus ini ketika ngutus halummu kullukum waman tabi'akum minal fuqara'i wal aghniya wa du'afa'i wal aqwiya ala hadhihi al-jam'iyyati mubarakah al-mawsumah bi nahdlatil ulama. Halummu simpel lama sampean sak anak buah kabeh halummu kullukum waman tabi'akum minan du'afa wal aqliya wal fuqara wal aghniya. Wong sing lemah maupun sing kuat, sing sugih utawa ora pati sugih. Ila hadhil jam'iyah moro mendekat kepada jam'iyah al-mubarakah al-mausumah bi nahdlatul ulama sing insyaallah barokah sing dijenenge Nahdlatul Ulama. Wadkhuluha bil mahabbati wal mithaq wal ittikhadi wal ulfati wal ittihad wal ittisali bi arwahi wa ajsad. Masuklah bil mahabbah. Mesti sama ngerti nek mahabbah. Mana apa mahabbah itu? Demen. Wal mithaq hampir sama. Wadda
yawuddu napa yawaddu wadda yawaddu berarti ini mesti fa'ilayah alu fa'ilayah gene ceritane mendoa niku mlebu bab telu Pak niki sing kudu dikeren begitu mudhari niku yaf'alu mesti berarti madine fa'il betul mungkin madine fa'al waditu cara ketemu dhamir rafa' mutaharrik bil mahabbati dengan hati yang riang wal widadi hampir sama dengan kasih sayang wal ulfati dengan rasa nyaman wal ittihadi dengan rasa bersatu dengan persatuan wal ittisali bi arwahin wa ajsad dan gandeng zahir batin terusnya fa innaha jam'iyatu adlin wa amanin wa islahin wa ihsanin karena NU niku jam'iyatu amanin pokoknya NU ini kuat Indonesia aman jam'iyatu adlin pertama malah jam'iyatu adlin adil niku kebalikannya dolim karena NU itulah jam'iyatu adlin wa amanin dan jam'iyah sing aman nek NU ini kuat Indonesia mesti nek NU ini kuat Indonesia mesti wa islahin wa ihsanin jam'iyah sing islah selalu merukunkan pokoknya wong NU ini pengennya rukun gak tahu protes yang temen-temen nek kena delik ini gak kena yowis tapi selalu islah selalu nushu nasihkan wa ihsanin dan selalu berbuat baik makanya nyuwun sewu jenengan ojo sampai metu saka sampeyan nek teng omah kudu tetep dadi wong NU siap nggih siap nama badan siap napa malih sakniki pun wau nika jamane pun jaman akhir wis angel-angele niku nggih jaman sakniki kabeh jaluk menane kabeh merasa paling benar yo sewu kula malih kelingan suatu saat Rasulullah itu ditanya enten ayat alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza hataitum alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza hataitum alaikum anfusakum openono awakmu dhewe la yadurrukum man dhalla idza hataitum gak akan berefek negatif man dhalla orang-orang sing kleru sama juga wong kleru ini gak akan memberi efek negatif idah tadi itu nek sama wis oleh dituduh iki ayat ngoten akhirnya enten tiyang niku matur dateng Kanjeng ini maksudnya ayat pripun wong asal niku amat makruf kok malih kon ngopeni awake dhewe Kanjeng Nabi dawuh hadis ini panjang ya apa salah baca bil ma'ruf wa nahi munkar fa idza ra'aitum syukhan muta'a wa dunya muksarata wa hawan mutaba'a wa ijaba kulli ra'yin bi ra'yi kan sing Nabi Abu Salamah zaman kudu amar ma'ruf nahi munkar tapi besok akhir zaman idza ra'aitum syukhan muta'a kalau sampean wis ndelok wis menangi wis eruh wis ngalami syukhan muta'a biasanya napa lemane syukhan kumet napa kumet niku napa banget cepile nek wis cepile banget
Wa dunya sarata, dunia lebih dipilih daripada akhirat. Wa hawan muttaba'ah, hawa nafsu dituruti. Iki nomor 4 sing kula matur ne wau. Wa ijaba kulli dzira'in bi ra'yi. Nek wis wong iku ujug membanggakan diri, merasa paling pendapatnya yang paling benar. Medite wis nemen dunya dipentingnya daripada akhirat. Hawa nafsu dituruti. Nggih, wong merasa paling benar. Niki pertanyaan kula teng jenengan sing pas, sing sampun sing pundi apa sing dereng sing pundi? Sing dereng sing pundi apa sing sampun sing pundi niki, Pak? Kok rumangsa kula malah kudune sing dereng sing pundi? Kaya pun kabeh, mboten Pak nggih. Syukhan mutoa. Sahabat niku nek badhe sedekah, niki matur Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula sedekah sedaya bondo kula nggih. Karo Kanjeng Nabi malah boten pareng aja. Separuh wae nggih aja, sepertelon ya wis gak apa-apa. Kira-kira wong sakniki niku naware mulai ngisor, apa mulai dhuwur nggih. Nggih, cara nyumbang pondok Komarul Hidayah. Ngoten niku langsung pun kula tak nyumbang 1 juta, aja akeh-akeh, wis 50 juta. Ojo 10 juta ya wis. Napa kene ngisor? Berarti pun syukhan muto. Wa hawan muttaba'ah. Nyuwun sewu wong sakniki niku kalih boten usah tepi-tepi, Pak. Kalih kita tasih bapak-bapak para yai sing pun sepuh, para asatidz sing pun sepuh. Zaman kula tasih alit niku tasih menani mbah-mbah niku nek dahar niku sekul kalih pelem. Kamu iki wonten mriki. Zaman panjenengan tasih alit. Kelakon nggih. Sakniki lari alit lek ora kentaki pilih gak mak. Kula sekolah SMP niku montel, Pak. 3 tahun 5 kilo. Sakniki 2 kilo nek ra tukok sepeda motor pilih ra sida. Warep bedal mondok sik ekon-ekon. Kula budal mondok kok tukokne sepeda motor. Ki sepeda motor nggih apa ditinggal. Wa dunya muksarata wis bener diomong nek iki. Wa ijabakul li ra'yin bi ra'yi, kabeh ngaku paling bener. Nek wis ngeten iki alaikum anfusakum wa ta'il awam ma'ankum fa inna min waraikum fitanan kaqita'il lailil mudlim, dengan beberapa redaksi yang berbeda-beda. Nek wis kaya ngono kuwi besok sampean kudu iso ngopeni awakmu dhewe. Sadurunge amar ma'ruf nahi munkar kudu punya pertahanan, kudu punya nyekel prinsip. Kudu nyekel apa sing diugemi. Terus Kanjeng Nabi niku dawuhne sesuatu hal sing dadi pengembang-embang, dadi napa nggih, pengaring-aring, dihibur. Lil mutamassik khina idin bimislil ladzi antum alaihi ka ajri khamsina minkum. Wong akhir zaman besok sing wis menangi zaman kuwi, sing nyekeli sunnah sampeyan kabeh para sahabat, ganjarane 50 sampeyan kabeh. Ganjarane 50 kali 50 orang sahabat. Para sahabat iki kami domblong. Temen iki selain apa? Ngoten nggih. Kami domblong. Kaget lho. Kok enek wong akhir zaman ganjarane 50 kali sahabat. Akhir matur. Minna aminhum ya Rasulullah. 50 orang dari kami para sahabat, apa 50 orang dari mereka? Kanjeng Nabi dawuh, bal minkum. Pakai bal langsung Nabi. Bal minkum. Cara wong kene pripun iki? Cara wong galek, cara wong Kediri awakmu. Ada idrobnya. Wonten idrobnya. Enten bal minkum. 50 kalian, 50 para sahabat. Kok ngoten?
kan Nabi tadi tajiduna alal khairi awana wala yajiduna alaihi awana. Sampeyan kabeh para sahabat nek arep apik akeh kanca. Tapi zaman besok yang akhir zaman nek arep apik ora patek duwe kanca. Kita ini bener apa tepat Pak? Tepat, sak dulu bener Pak ini. Cara istilah laras ini maksud maksudnya. Ternyata bener. Saat ini kita jadi wong apik. Kalau udah kali Gus. Jadi wong apik iki ora penak, makanya ora usah. Lebetan Mas sampean kalau saya dadi wong apik ora penak, makanya ora usah. Mbak, sama di maturi. Dadi wong apik ora penak, makanya ora usah. Rawani jawab nggih. Kalau sering matur ngaten iki nek teng Kediri. Pilihane kan A. Dadi wong apik, B. Golek penak. Sama ngerti. Dadi wong ora penak, makanya ora usah. Ora usah dadi wong apik, ora usah golek penak. Ora usah golek penak sing sifatnya instan maksudnya, yang sifatnya langsung. Yo, tapi insya Allah oleh dadi wong apik, dadi wong jujur, iku penak tapi tembe buri besok. Nek sing instan dadi pegawai korupsi langsung sugih tapi bareng mlebu penjara. Niki keadaan kita. Sampai Mbak, Masya Allah sekali lagi, Mas-mas, Mbak, ojo boyong sik. Siap nggih? Allah surat tenanan. Umpane sahabat men. Tadi kok saya sama sudah Mbak. Mbak, kalau sama Mas. Mbak, sama siap nih ora boyong sik saiki. Siapa ora tenanan, Mbak? Wah, Mas, siap enggak boyong langsung nih? Wah, tenanan. Muni siap toh. Nggih, yang penting saestu panjenengan kudu mempeng, panjenengan kudu tenanan. Nyuwun sewu para wali santri. Kita niki gadah kewajiban sing didhawuhi Allah, ku anfusakum wa ahlikum nar waquduhan nas wal hijar 'alaiha malaikatun ghiladun syidadun la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kudu njaga awake dhewe wa ahlikum, keluarga kita dari neraka. 'Alaiha waquduhan nas wal hijar, sing urup-urupe niku watu karo manungsa. Nek geni ning bumi ditutupi watu, genine murup napa mati? Mati niku nek geni ning donya. Tapi ning neraka waquduhan nasu wal hijar, kayu bakare niku ya watu niku. Alaiha malaikatun ghiladun syidadun la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Penjagane malaikat sing ora patek kenek, sing ora kena dipitung blas. Oleh nang donya kabeh kena dipitung. Wong PPKM wis iso ngadani acara. Mbok gaya melas, mbok gaya apa gak paham lho iki. Asline nek nang donya niku sing kena dipitung, lho sama badan. Apa meneh mas-mas pengen kenal mbak-mbak ya pengen iso ae. Mau jelas rada lali. Ditelepon, Masya Allah, aku telepon sampai kok mbok disiki, Masya Allah. Ngono Mas ya. Alaiha malaikat. Malaikate ra kena dipitung, Pak. Disogok ra. Disogok boten kene. Niki nek cara Imam Ghazali tentang Ihya tentang Ihya itu dawuhne
ku anfusakum niku nek ten anak niku pertama bi ayu adibahu, ada 6 cara. Bi ayu adibahu, pertama dibiasakan adab. Makanya lek tiyang riyen wong tuwa kita niku telaten. Ayo lek sungkem kudu dodo, napa kudu lenggah. Nek mlaku ning ngarepe wong tuwa kudu mlaku dodo. Dibiasakan adab. Wa yuhadzibahu, dibersihkan. Artinya rezeki daharan sing diparingi putra niku daharan sing benar-benar bersih dari barang-barang sing wa yu'allimahu mahasinal akhlak. Nek pun rodok gede diulangi akhlak-akhlak sing apik. Kon ngaji taklim, makanya pondok niku teng pundi mawon pertama niku kon ngaji taklim. Taklimul muta'allim, ngaji taklim. Nomor 4, wa yahfazahu minal qurana isu, dijogo saking kanca sing elek. Nek jane wong Jawa, golongan kalah karo galangan. Golongan kiai, tapi nek galangan iku wong gak bener, bendinane bareng karo wong sing gak bener. Jadine mboten bener. Nek cara taklim niku ya rubat batar buat azmarubat ya rubat arotar asiwa jahil ya roniku kironaya bi gak roh artine. Soale niku wis paling ngateni wis pahame ngono kuwi ngono tok iki. Wis pokoke kanca sing elek ku luwih medeni. Utawa sing ngotok genah basaran adwal balidi ila jalidi syariatun. Wa yahfazuhu min al-qurana isu, dijaga dari teman, termasuk di pondok ini. Masya Allah. Menjadi banget yang jowo niku Pak. Zaman akhir. Dawuh Kanjeng Nabi yati alan nasi zamanun la yaqqa minal islami illa ismuhu wa la yaqqa minal qur'ani illa rasmuhu masajiduhum amiratun. Wa hiya kharabun minal huda. Besok di akhir zaman akan datang waktu di mana Islam kudu jenenge tok, Quran kudu tulisane tok. Cara maca 11 gak angen-angen. Ayate azab tapi sing maca malah guyu. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda. Masjidnya rame, soalnya bangunannya api, tempat wisata, iso selfie. Saat ini kan kabeh kudu selfie. Yang masjid barang mangga selfie. Itu kalau aku tahu yang masjid, orang kemana itikaf, laporan nang Gusti Allah selfie. Alhamdulillah sudah bisa berada di masjid ini. Ngoten nggih? Statusnya kan ngoten. Alhamdulillah cara teng Tangerang sudah di masjid Kubah Emas. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabun niku rusak, hancur minal huda. Nggih enek itu 12. Nek cara wong Jawa ampang. Napa? Ampang. Kala terus nih soalnya yang terakhir medeni. La ulama'uhum syarru man tahta adinis sana min indihim takhrujul fitnatu wa fihim ta'udu. Ada jadi minhum kharajatil fitnah wa ilaihim ta'ud. Sama nang dhewe aku di pun wa yahfazuhu bil qur'ana isu. 4, yu'adibahu, dibiasakan adab, diparingi rezeki sing halal. Nomor 3, diulang adab, ngajeni kitab tentang akhlakul karimah. Nomor 1, dijogo saking kanca sing elek. Nomor 5, bi alla yu'awwidahu tana'uma, tidak dibiasakan untuk enak-enakan. Ora diman, mboten diman. Makanya di pondok ini sama lawe terong. Lawe napa? Ki ngoten nggih. Lawe jangan,
paling seminggu pisan atau seminggu pindo itu iwak utawa. Lha niki penting banget. Sing terakhir wa alla yuhabbiba ilaihimur rufahiyata wa asbaban wa la yu'awwidahu wa alla yuhabbiba ilaihimuz zinah wa asbaban rufahiyah. Enggak dibiasakan kebiar, enggak dibiasani barang api, enggak dibiasani sesuatu yang wah. Niku 6 niku jarine Imam Ghazali di dalam Ku anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nasu wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun syidadun la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Terakhir kula badhe matur, apapun yang terjadi, mari kita mendekat kepada para ulama. Kita kedah caket kali para ulama. Adik-adik nek yang pondok kudu sregep ngetok nang kiai ini, nang guru ini. Besok nek nang omah kudu sregep sowan kiai. Nggih. Dawe sebuah dawuh hikmah. Jalisil ulama wa zahimkum bi rukbatai fa inna Allah yuhil qulubal maitata bi nuri hikmati kama yuhil arda bi wabilis sama. Jalisil ulama, sampean kudu nyedhek karo ulama. Wa zahimhum bi rukbatai, petukno dengkulmu karo dengkule ulama. Niki perumpamaan mawon nek sampean sampai metukne dengkul ta diketak sampean. Niki perumpamaan nek ngaji kudune ngarep. Teng mriki ngoten. Balapan teng ngajono, balapan teng wingking. Sing kira-kira lek gambar pulau ora ketok ngoten nggih. Ini pada jalisil ulama wa zaqihum birub badai fa inna Allah yuhyil qulubal maitata. Krana Gusti Allah niku nguripne ati-ati sing mati binuril hikmah, dengan nuril hikmah, dengan cahaya-cahaya hikmah. Hikmah niku napa? Hikmah niku dawuh sing menyebabkan atine kita kebuka. Ulama niku wali niku ora perlu ngomong nyawang tok iso dadekne atine tiyang kebuka. Nek wong sakniki pidato 2 jam guyu kabeh mulih lali kabeh. Ngoten mboten? Dadi iki antarane Al-Wa'il karo SUC mirip-mirip. Sampeyan sing ora SUC mboten? SUC niku stand-up comedy. Nggih. Niku waduh lek anu semenuare guyu kabeh tapi bare lali. Kelas awal dhewe iki wonten niki. Tapi ya berusaha lah dadi wong sing luwih apik. Nggih. Binur hikmah kama yuhil ardal maitata biwabilis. Kaya Gusti Allah nguripne bumi sing gersang sing asale kering kanthi banyune udan. Biwabilis sama derese langit enten sing langsung dumail maton. Dengan asale setiga suwi kering begitu hujan langsung jadi itu ibarat. Para ulama tasawuf dawuhe niki ora ngarang. Niku diambil dari kepahaman ayat alam yakni lil ladzina amanu an tahsha'a qulubuhum lillahi wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum katsirun minhum fasiqun. I'lamu anna Allah yuhyil arda ba'da mautiha qad bayyana lakumul ayati la'allakum ta'qilun. Alam yakni apa to durung wayahe. Nek cara saiki wayahe ngoten nggih. Alam yakni wayahe. Iki kan apa iki? Lilladzina amanu bagi orang yang beriman antakhsha'a qulubuhum lidzikrillah. Antakhsha'a qulubuhum untuk merendahkan hati li dzikrillahi kanggo zikir nang Gusti Allah. Tapi saat ini zikir ku abot, Pak.
Sing abot nglakoni ini napa ninggale? Wong zikir niku lho, sing abot nglakoni ini apa ninggale? Boten. Mas kula ngeten. Zikir sing abot nglakoni zikir apa ninggale lek delok HP, ninggale lek delok apa ngoten lho tenan. Astagfirullahaladzim mas. Itu seberapa jam tulis. Pengen delok apa boten? Sing abot niku nglakoni zikir apa lek ninggal swara ninggale gak delok HP niku wae. Utawa ene apa ning jaba kurang-kurang pengen delok. Dzikrillah wa ma nazala minal haq, khusyuk, merendahkan diri, menerima semua ma nazala minal haq, menerima semua kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala. Wala yakunu kalladzina utul kitaba min qablu fatala 'alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Aja kaya wong sing suwi gak nampa dawuh, akhire atine antos. Oke. Mugi-mugi ati kita dibuka santen. Pondok niki dipun paringi langgeng. Putra-putra Mbah Yai Mubin niki bisa meneruskan perjuangan beliau. Sampeyan kabeh bisa mencapai cita-cita yang paling tinggi. Ojo amin tok. Kudu usaha. Kudu napa? Sampeyan ngaji taklim apa mboten? Tasik imut mboten enten siiran enten. Ibun wawalin. Walam aramin uyubin nasi aiban. Mana deh? Kanak sil qadirina alat tamami. Saya tidak melihat kelemahan orang seperti kelemahannya orang sing iso nilai 9 tapi puas dengan nilai 7. Kanak sil qadirina alat tamami. Wong sing kuwasa tamam tapi ternyata masih nakis. Nek cara hikam niku malah sereng. Hikam niku tapi ini rangkaian beberapa siiran hikam niku. Nek awalnya mayasati ubulu wa alamang sini mabalu ya gobi atamang sini terakhir 6 napa 8. Niki kritikan kan. Mayasati ubulu wa alamang sini mabaluhu yardo bi adna mangzili. Rasa keren lah hikam niku. Man utawi sapa wong iku ya sati kuwasa sapa man. Bulu wa alamang zili entu mekto pangkat sing dhuwur mabaluhu perlu dipertanyakan waras apa gak mau te apa iku baluhu tingkae man. Yardo hal ridho sapa man bi adna manzili kelawan pangkat sing luwih Lek cara hikam niku mboten langsung lewat kan mek walam aramin uyubina talim kan alus. Aku gak delok kekurang, gak delok cacate wong kaya cacate wong sing nerima nilai itu padahal saged nilai 9. Karena hasil qadirnya. Nek boten langsung mayasabi siapapun yang bisa pangkat tinggi perlu dipertanyakan masih waras apa enggak kok nerima bi adna kok ridho yardo bahasanya. Kok nerima kok ridho di adna mangzi. Jadi uang niku nek sampean kudune pakate 9, kok nilainya 7? Ini perlu dipertanyakan. Kok wis puas? Berarti ini termasuk pripun? Ora pateh? Pripun, Mbak? Ora pateh? Mungkin niku sing gawe kitab sanes kula gak wani matur-matur. Jadi jenengan semua harus punya cita-cita yang tinggi dan harus diusahakan. Ar-raja'u ma qoronahu amalun. Harapan itu adalah sesuatu yang dibarengi dengan amal. Nek cara kula teng Kediri niku kula ora peraturan. Pokoknya NU niku prinsipnya 2 prinsip utama. Siji sing penting tandang, nomor 2 sing salah sing mutung. Cocok boten jenengan? Nggih. Sing penting napa? Tandang, sing salah sampeyan ngapale alfiyah masyaallah
ping 3 kagak apal-apal. Apa maneh kena adat salah satun bitaikul lil asyarah fi adima ahaduhum muzakkar. Kok iso ya lek makdude muzakkar malah adate ngangge ta. Niku nek urutan wahidun isnaini salah satun nggih urutane. Nek wahidun isnaini salah satun arbaatun khamsatun. Nek wahidatun isnataini malah salasun arbaun khamsun. Tapi nek urutan mboten, niki jumlah urutan mboten. Awalun sanin salisun rabiun. Ngoten nggih. Nek cara bahasa Inggris kan 1 2 3 4 5. Kalau urutan apa? First, second, third, fourth. Ngoten nggih, nek kon penak paling pengecualiannya 11 12. Tapi kalau 11 12 itu selalu pengecualian sampai dari istilah 11 12 itu nanti. Padahal ini kalau bahasa Inggris jadi pengecualian orang yang 1 to 11 karo 12. Bahasa Arab itu jadi pengecualian. Nek biasa nih niku salah sata asaro. Nek salah sata asarota. Apa yang itu arba'ata asaro arba'a asrota. Nek 11 kan bukan isna asaro karo isnata asrota niku lho. Ahada asaro karo isda asrota. Pengecualian podo. Wes ngapalnya adat, ngapalnya jamak taksir tambah nelu malih. Bener nggih? Bener apa bener? Sampai apal kudu selamatan. Sayangnya selamatan ning kene tok gak teko ploso. Masya Allah. Tapi tidak boleh, harus eling tadi. Tidak boleh kudu eling kabeh kudu diusahakan. Nggih. Muga-muga sampean kabeh dadi wong-wong sing benar-benar ilmiah amaliyah dan amaliyah Dadi wong NU kudu amale berdasarkan ilmu, orang ngawur. Demikian juga ilmune kudu nek cara taklim dikritik fasadun kabirun alimun mutahaddiku akbaru minhu jahilun mutanasibu huma fitnatun fil alamina adimatun. Jadi wong pinter bejat menyeruat tapi luruh nek wong bodoh kadung dadi pemimpin ditutne wong kata. Atau kalau teng Zubat bahasanya beda malih. Wa alimun bi ilmi lam ya malan muadzabun min qabli ubadil wasa. Pun ngoten mawon pematur kula ngapunten kula boten saged matur sing runtut. Pesen kula dhateng sedaya hati-hati niki coronane tasih wonten. Saya pesen betul dhateng panjenengan yo ora usah terlalu wedi, tetap semangat, tetap ceria, tapi kudu hati-hati. Masker harus dipakai, jarak, cuci tangan harus. Ojo sampai ora percaya karo corona. Corona itu benar-benar ada, apalagi yang sekarang varian Delta niki napa namine penyebarannya luar biasa. Makanya secara zahir kita juga harus usaha, nggih. Betul-betul protokol kesehatan, secara batin diperbanyak istighfar. Kata istighfar maca li khamsatun utfi biha hablal waba'il hatimah al-mustafa wal murtada wa ibnahuma wa fatimah. Tapi sadurunge Fatihah ono kadang-kadang mboten bablas saya. Di Fatihah sing Kanjeng Nabi, Dewi Fatimah, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. 5 orang yang menjadi andalan kita iki nggih. Saestu kula pesen dhateng sedaya mawon sing teng mriki napa sing secara daring dijaga kesehatannya. Eman-eman niki nek cara Jawahir diulangi mboten Jawahir Tauhid. Nggih. Mboten wa khifdu dinin niku lho. Wa khifdu dinin summa nafsin wa malin nasabi. Kudu jaga agama, jaga nyawa, nggih. Malin jaga bondo nasabi
Terus termasuk irdun, ada yang 5, ada yang 6. Irdun itu keperawilan, harga diri. Bon, muka-muka kabeh sehat. Muka-muka kabeh sehat. Allahumma amin. Kula kinten ngaten kirang langkung nyuwun hadana Allah ila shiratal mustaqim wa waffaqana lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, inna Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihi washabbihi radhiyallahu ta'ala anhu. Jamil awliya ulama wassalihin mustassisi hadal ma'had ya Allah wa jami'i man a'anahu fi iqamati hadzal ma'had rahimahumullah wa faradallahu dhunubahum wa jazahumullahu khairal jazaa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi. Rabbana taqabbal minna a'malana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa ighfir lana dhunubana. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuq wal isyan waj'alna minal rasyidin. A'inna ya Allah ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma ij'al hadzal ma'had mubarakan. Allahumma ij'al hadzal ma'had wal madrasah وهذا البقعة يا الله مباركة عامرة مأمورة نافعة نافذة من يومنا هذا إلى يوم القيامة مؤسسة بالتقوى يا الله واجعل جميع أهلها من العلماء العاملين المخلصين الراشدين من المجاهدين لإعلاء كلماتك ونصرة دينك ونشر علمك. اللهم اجعلنا جميعا يا الله اجعلنا ووالدينا وأهل بيتنا وذرياتنا ومشايخنا ومعلمنا وأصحابنا وأحبابنا ومن له حق علينا من عبادك الصالحين والمتقين ومقيم الصلاة ومن أهل العلم والقرآن والخير والميسرة والمرزوقين رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم سلمنا جميعا من البلاء والوباء والطاعون يا الله ادفع عنا وعن المسلمين البلاء والوباء والطاعون يا الله سلمنا يا الله من شر ما خلقنا من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا. اللهم يا الله آتنا ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kepada beliau disampaikan terima kasih. Demikianlah tadi Mau'izatul Hasanah yang telah disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Kyai Haji Muhammad Ma'mun Mahfud dari Pondok Pesantren Al-Falah Ploso. Semoga pesan religius beliau